Ora tan, nek wedi mah ora isin ngono. Nek kalimate ora wedi mah nek modele tiar wis ora duwe wedi. Ora duwe wedi. Ya kan temurun deh. Lanjut ngopi-ngopi, Bro. Gotoroyong lanjut ngopi-ngopi. Wes mantep, Bro. Kopi nek ning gunung rupane kaya iki. Iki. Ya, Nak. Akhire sewoke. Seneng ndi? Oh, ngopi lur, ngopi. Isih piro meneh ya? Isih akeh kok duluan ya. Joko kon melek Joko. Rokokane pincukan lur, pincukan iki. 10-an ijik lho, Kang. Apa kira? Mantap, terima kasih lur yang sudah menonton. Aku awas foto-foto golok kuwi. Untung wae aku sing enom iki nyadari. Dulu nyadari. Arep mong. Ya ono. Arep foto iki aja kok wis aku lho. Apa nek urusan ramban bodo amat. Kan itu jeneng. Iki nek foto iki kan ana Ya Pak Manto. Kata-katanya hari ini Pak Manto. Kata-katanya gotong royong Mas. Mantap. Bali.
Bandotku nganti gempor lho, bandotku lho. Tapi kan nemu. Mosok mlakune nganti ngakeh. Merdeka pembangunan jalan. Oh, terambung. Saya Oke. Oke. Eh, mati perang nese. Ayo.